Penontonnya tertib, rame, dan 50.000 mas. Betul sekali, sama yang di rumah. Jin, monggo, Taman Juruk. Taman Juruk. Ayo mau nih tangan semua kok ya keselak.
rembulan rajang pucuke cemara angin kang ganggu sasat gowo kending tresno banyu bengawan sinara cahya ning bulan lir sewu tiang awerap bukan kenangan Aja nek bengi iki wayahe ngadeg kok, Mas. Ora to? Ya, ayo ana kalau kongsane. Kaya-kaya. Kleru ora bra. Bengi kok isuk wayahe ngadeg iki. Oh. Jempole to maksude, heeh. Jempole sikil. Jempole sikil nek tuturan ki ngadeg. Kalau saya kan lagu napa menika, kanca-kanca? Hah? Sida Rondo. Oh ya. Sapa sik sidane Rondo ki sapa? Sik tamatke iki kayane. Sing Heeh. Sik ndi oleh. Sak-sake milih oleh. Yo, guyon. Sida Rondo. Lagu lho. Heeh, nek Mas JB wedi kok. Wedi ya? Wedi nek Mas JB. Ora wani-wani. Ora wani-wani. Galingane sing nang omah. Ah tenan. Heeh. Ndak setake meneh. Dipokke, Mas. Ayo. Rangku gawe. Sida Rondo. Sinten random? Sudah? Sikap bro. Main kan? Ayo sok. Jebule ra iso pisah lan dadi rondo iki. Dikito kandulane tekane nyulayani ibu sehidup semati namun menolong lagi rasa sayangku sudah pergi tak mengira aku lagi dikito kandulane tekane nyulayani
Tresno iki kudu wong tulanan sing tak jaluk aku kesabaran. Mugi Gusti paring kesabaran. Cinta bener pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau tenan yo dik. Insyaallah. Janji lho iki. Ora janji. Dino kandulan ning ati dengan itu layani sehidup bersama ngomong ngono ngalati rasa sayang sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Dino kandulan ning ati dengan itu layani. Tresno iki kudu wong tulanan sing tak jaluk aku kesabaran. Pancen biyen iki tenggalan mugi Allah paring kecukupan. Jangan kurang dik. Kalau aku cinta bener pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kau tapi tak terpisah walau di akhirat zaman. Rondone sidane ora pisah to. Ora sida pisan. Ora sida pisah. Iki sik geseh sapa to sakjane? Mas Dedi mesti. Heeh to? Heeh to? Mas Bobo to? Oh, kandhane ya. Heeh. Iya. Disidake ra? Sidake. Jare ora bisa. Oh sida. Heeh. Ya wis, dibacutke sida rondo Mas, mau rung sida. Orang sida. Heeh. Ora apa-apa. Menungso kok yo. Menung salahku kaya ngono kok. Ono salahe. Ora apa-apa. Salah luput iki beri yang punya awake dhewe. Heeh, panggone salah, panggone luput pokoknya. Sampun kanca-kanca. Sitorondo. Oke, baik. Sanggar Seni Kiyomi. Kiyomi lagi. Ora
bagus sing pinter ngaji Kaya sapa? kaya kekasan tresnem digawe loro urung ora urung asa iki mung dadi rondo Pripun Bapak Ilham? Oh mulai. Oh, mulai. Tarik riyen Mas Ibra. Dilongi, Dilongi. dimasukkan. Kok nek ditarik ndak sing ditarik apane no? Ayo. Heeh.
sikat Mas Ibra. Mudah bagus ya kota Mas. Ojo dialem dong. Iya. Tulung ojo dialem. Nggih. Sampun Mas Bra. Dilongi riyen semoga. Yuk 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 yuk. Sanggar Kiyomi. Punjul sudah sembuh. Punjulnya kena protelo. Enak tuh nyereti. Aku godhog dhewe ning omah. Sudah sembuh. Oh, ini kita ikut aja bagian. Yang mana, yang mana? Iya.
Ayo.